kowe iki jane iki kok Mas kan. Iki gek ngemut kok ya. Ora jane iki napa ngono lho. Kok gek ngemut kok omongan. Lali nek ngono tak copot. Mucu-mucu. Mau kuning-kuning emas dadi nggo ora? Napa? Bebeke mau. Oh, lan jenengan arep nggo bebeke? Aku ya kowe kuwi nek aku ya ora ngono Wong ya. dalang kok apa-apa gelem. Geleman Kincen ngono apa-apa pajake. gelem kok. Ayo lagune apa iki? Ya, Lah iki- alit, alit. Sugeng dalu Bapak Ibu. Nggih. Dereng ngantuk nggih menika. Iya, Kok tumben mriki mboten enten kedute nggih? Biasane wonten kedute putih-putih ngoten nika nggih. pedhut. Apa jenenge? Kayak pedhut kok. Pedhut. Kedhut ku Oh ya, sapa ndi? nene ngomongku ki kabut. Ayo kabut ngerti. Kae iki Kira keduten. kae iki dudu kabut. Lah, Barang. Kae iki wong obong menyan. sing ngobong menyan iki lho, dalange. Weh, kewajiban ya. Aku kudu enak kuwi iki. Ora mung dalange sing ngobong menyan ki sing pojok. Sapa? Gak trimo Oh, ngobong mangan bareng. Juru kunci. Ayo timbang ngantuk yang mending mangan wae kowe. Nggih, nggih Pak Kadus. Ya. Nah, aku arep ngedeke Pak Kadus. Dideke Mim, ayo Mim. Ayo Pak Pak Kadus Kadus, kok Pak jeneng. Ya Pak, Ya. ben ngedek. Monggo Pak. Biasane Ayo, nyanyi lho parani, Pak. Monggo Pak. Ayo Pak Paradi. Ayo, biasane nyanyi. Sepoti Mas, Pak Kadus, Pak Kadus. Ayo sepoti apa? Warokan. Ya, warokan. Ayo, warokan ya apa-apa. Ya. Ayo Reng, nembang Reng. Kidul kae Ya. apa manuk bolo tema pekanane apa onde Jawa ayo para kanca taati agama yen kepipi ayo tatya mulya kidul kae apa manuk bolo tema onde Jawa ayo para kanca Jenengan monggo Pak Kadus katuran tindak panggung. Wedhe nyekar napa Pak Kadus? Monggo kesempatan. Iki diwirang karo Mbak. Tiga. Pak Kadus. Monggo Pak Kadus. Wah. Iki diplekodo kudune. Ada nang Kalau santai-santai wis ngantuk suarane wis. Mboten diplekodo mriko. Sewu Pak Kadus, mboten ngira raos pakurmatan dhateng panjenengan. Pak Kadus niku kinclong. Kinclong kok kinclong piye piye to? Ganteng Mas niki lho Pak, ngagem klimis lah kok klimis. Mergo kemringet kok grimis. Lah kepringet nopo? Oh, udah santai-santai kok malah. Pak Kadus monggo Pak Kadus. Monggo Pak. Pak Kadus ki ya mbidaya lho ngetoprak ya iso. Oh, Ketoprak ya Pak. Nggih. Pak Gandrung Mas Gareng. Siap Ayo, ngetoprak ngetoprak ya, lakone niki ngetoprak. gandrung nggih. Gandrung. Niki ceritane berarti Ceritanya apa? Malah baik. Kok sengak ngono ndak nggih Mas boten Gareng. niki lho. Pak berarti gandrung ajeng remen kalih niki nggih. Loro to. Milih. Waito karo buyengan. Berarti iki nak jingge. Sing dadi minat jiwa jenenge. Iki dayune gareng. Tutuk, Iya. tutuk, Dayune. tutuk. Yo balik ketoprak. Pak Sekdes mau gandrung mawon ngono malah ana. Tuk. Nuwun para miyarsa. Gelaring ketoprak. Mardi Budaya. Namine napa niki, Pak? Muda Santoso. Krido Santoso. Gelaring ketoprak Krido Santoso. Wah iki. Wonten muda. Gelaring ketoprak Muda Santoso. Badhe anggelar kanthi lakon Apa? Lakone Gareng Picis. gareng. Oh ampun. Kapok. Kanthi lakon Minak Jinggo. Jinggo Gandrung. Minak Jinggo badhe katindakaken dening Bapak Kadus.
Dene. Wong dene. Waito badhe katindakaken dening Mamin Jati Mustika. Wong dene puyengan badhe katindakaken dening Jesslyn Larasati utawi Jeje. Dene ula. Dene aku melu ya. Tidak Dene kula mangken sak kacendake. Dados boyo. Dadi Pripun glaring ketoprak Muda Santosa sugeng amirsani ngantos paripurna lampah. Tuk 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 tuk. Tuk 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 tuk. Kok terutak-terutuk terus Mas Gari? kok totak-totok kok bakul bakso. Nek gandrung ngono berarti nek tutuk-tutuk riyen berarti oh iya ngaten lho. Monggo gandrung gandrung. Ya digandrung kok disenggaki. Iya. Niki derek biasanya- nuwun sewu Mbak Mas Pak Dalan. Nggih, Pak Adus nggih, mboten napa-napa nggih. Akan mawon. Siap Pak Kadus. Nggih, siap. Puyengane karo Waito malah ngopo ke Mbak Tika. Jenengan muda rasa riyen mawon. Wis sawetara suwe aku mapan ning Kraton Blambangan ya Put ya. Nggih, blambangan. Aku Jane sing tansah dadi tansah kapang karo garwaku Waito lan Puyengan. Kene-kene diajeng nyedak pun Kakang. Tutuk tutuk. Kang Mas, wonten napa panjenengan rawuh wonten blambangan menika? Wonten perlu menapa? Aku tedak marang ana ing taman Pamati Putri. Amung kapang marang sliramu sakarone. Kalian adik kula menika. Ya sliramu diajeng Waito karo diajeng Puyengan. Ngene kula niku cilik. Lah nek Oh, ngene kok adik kula cilik? niki radi gedhe. Nggih. Kewalik. Apa gedhe cilik gelem. Kuwalik. Wali. Kuwalik. Wale, Ana kene aku bakar nyondro pasurya. Wah iki. Wanita kang ayu tama Seniman sing putri sambiwati kayane upo dasar ayu marah hati Janji sabar, ojo dapat susu jembar-jembar marine lampu-lampu eloya oh pripun? Panjenengan Tresno. tresna kalih kula kalian Mbak Yuni kula? Hah? tresno Tresna? nek kali sing niku kula dikira Mas Eko. Lah nek kalih kula? Syukur. Niki ki ketoprak Pak. Oh ketoprak iki bener. Lah iya. Ketoprak kok dadi tekan Mas Eko. Sepisana ayu ning Yetan pati kula apa setia ning lakon setia ning lakon kabeh induk ayu ning Kudu
rawuh wonten taman menika ingkang jenengan presani menika napa? Pasuryan. Pasuryan. Nun sewu Kang Mas. Kowe iki nek Mas Gareng iki yo nuwun sewu Kang Mas ya dadi dayun to. Nun sewu. Awit kalih menika dereng ngertos panjenengan menika sinten. Oke, panjenengan Ditanglet sinten? kalian kula. Jenengan sinten? Minak Kok Kok sikile jenengan mboten boten ngeten? ngeten mlampahipun? lawung nek kula bincang njur nyaingi Mas Gareng. Mangke nek Minak jigo waras kok. mangke nek butuh pijet mani. Kayun ngoten kula siapa Pak? Lilalitan bisa lali buka sapa panjenengane. Ayo. Kokon royong nyambut gawe. Yo. Aoe Sita apa ora Iki di atas Sion. aku ki koncone kono kok Mas Dayun. ini nek toprak Dis, pepujaning ati susutyaning jagat mustikaning bawana Nggih, kula diajeng garwane wong sak RT. Kok sak-RT, Pak? Sak RT men akeh. Nek iki garwane wong sak dusun. Bapak Kadus. Oh nggih. Pak Kadus. Nah, mbok ngeten iki lho Pak Kadus. Ketoke Ndak bijang tenan. Nggih, nek minak jingga niku kan biasanya melampahipun radi Bejak. radi menceng ngaten kok. ya wakil ki Bakal gareng, apa? wakil ki gareng sing piro? Ketoprak edo-edoan Mas nggih. Napa wedi nek ngeten tek tok tek tok ngaten Pak. Kaping 5 suki. Timun sikarane ayo manggon nagarane Pantas dadi garwa mapi. Ngambe ijo bejane sing duwe bojo nanging aja Adikku puyengan. iya Mbak Apa Yu. pancen sliramu seneng karo Kang Mas Minak Jinggo iki? Mboten Kang Mas. Ngeten mawon Piye dil-dilan diajeng? mawon. Jenengan kapan ketoprak kok dil-dilan. Ketoprak kok ono dil-dilan. ben cepet. Jenengan milih kula napa Mbak Yu nek kula ngoten mawon. Wis Lho, kae tak sampean pilih wae. kabeh kok. Aku ora. Salah sampean siji. wae. Wong paito puyengan ki garwane minak jinggo kabeh kok njur kon milih. Lho Mboten. kabeh. Penak kabeh. Emane eman Apa pipa gedeng jan mesok-mesok. Nah, terus ki. Duduk, duduk. Duduk. Puyengan Minak Jinggo gawe-gawe bae. Diajeng waeto lan puyengan. Pripun Kang Mas? Kula ngucapake matur nuwun Mbak Tika niki terus. Awit panyuwunipun saking kadang-kadang panitia sampun dipun tingakan. Dereng Minak ndedonga Jinggonipun hurung nggih menika. minak jinggone wis rampung. Ndedonga mugi-mugi sabatanipun panjenengan saking mriki tansah nampi berkah barokah. Amin. Nggih, amin. Nggih, Pak Dalang nyuwun sewu menika wonten lepatipun njur timbang diurang anggo tak golek lunga. Matur nuwun Mas Gareng. Matur Nggih. suwene Matur Pak suwene. Nggih, Mas. Paring kasih.
Iki sapa iki? Iki sapa iki? Wah, Iki sapa? Sapa? pelanggan selanjutnya. Kan selanjutnya. Kira dadi dayon. Lah aku tukang bobok tukang piles. Lah aku yang pelang. Ya iki Pak Kadus suarane ya luar biasa. Budaya, Pak. Budaya. Sinom Parisono menika. Sinom Parijoto. Sinom Parijoto menika. Sinom Parisomo. Ya no, iki mau panyuwunan mau dipinangkani no. Ya. Iki nggih ugi wonten pamundutan apa Mbak Sisi? Lali janjine. Ya iki sik iki. Aku Apa? nyuwun lagu kalah iki no, iki ana tindhihe iki. Nggih, Ya. makasih tasih enten Mbak Pupu. Oh ya, iki sing Salah sing dina. heeh. Setunggal mbaka setunggal menika Ya, pun setunggal pinangkani. siji. Nggih, Lali menika janjine. kula pisungsungake kagem mak kula. Nah, seneng kene mak ciblek. Oh ya. Mak Wis Ciblek sak opo nonton kae? mboten Mak Ciblek niki. Wah, wis ngewangi aku nyendeni sak awal. Mak Ciblek pundi? Mak Ciblek. Mak ciblek kene. Sare. Oh, sampun sare. Karang tamune ya kathah lho, Reng. Ayo sayah ngene iki kok. Ya Mas, wah mangkat nyinden ketok iki, Bang. Ya Mau ngerti ra mau awan sone wis susun kuwi. Kan goleki mic wireless ra ketemu dikirane dibuka mak ciblek itu wangsul. jebule. Kayak iki nggo dolanan putune. Tapi kok ora ono. Yo, Ya lagune apa no? lali janjine. Oh ya, lali janjine. Ya. Ya. Yo, yo. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Risi, risi, pena, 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 risi. Yo. Ala katir tir, ala tir tir. Dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning taman aku Risi, risi, pena, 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 risi. tiling ser srengenge Oh, iya. Anda di mana? Anda kami saya. SNG serambah. Yo, yo. Yo.
sing tak jujur kowe ngajak Oh, ketawa kamu sing beda risi alah. Yuk. Ya lali janjine. Ya kita karo Jesslyn wis jumeneng, digelak lakune wae. Gareng men endi mau? Oh, bakso. Siap, Pak. Ya digelak lakune reng. Iki wektune wis saya mepet. Mbak Puput. Ya saiki putra dusun Lamuk. Ya sapa? Ayo Puput Puput, Ro. jumeneng. Ya Put. Puput dhewe iki, Pak. Ayo Puput ro. Ayo jumeneng Sepoti, di sepoti. Ya. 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 Iki Mbak Puput. Ya, Ki putra dusun Lamuk. Ya. Iki penerus ibune, Pak. Ya. Sebagai penerus. Reng iki ana panyuwunan iki dipinangkani. Kalah. Ya, kagem Pak Dalang nyuwun lagu kalah. Ki ana tindihe nyo. Aku ora. Kalah karo. Ora wani kutek-kutek. Gelang alit. Iya, iki di kayak juragane. Iki wae sing gak sih. Apa no? Ya. Kalah. Kalah. Ya, Kalah sing milah berita. lagu kalah. Iki dangdut iki ya, Reng. Sing Iya. sayo, sing rukun. Wila Epan. Aku tekan kuwi meneh. Iya, Mas. Bagune wong urip iki sing sayo, sing rukun, Mas. Iya. Yo, ayo Disetel bersama sik. Lagu Pak kalah. Sepret dan Ya. Puput. Asik. Yo. Dalam Lagu apa terus iki? kalah, Pak. Oh iya kalah, ya. Wis dipinangkani. Ya dipinangkani. Iki Jesslyn bisa meneh duet. Siap. Ya duet karo Eko. Ya isone Eko arep duet apa? Siap, Pak. Anut, ayo kok, munggah apa? Munggah panggung kok. Eko sapa aja bojone Tika. Ya kon duet, tak ngerti suarane kaya ngopo. Ya, Boten nika. ya. Yo. Yuk.
Yuk. Ayo kok. Sambil joget kok. Ojo turu sore kaki. Yo yo. Ono dewa ngengleng ceket Purwakati kalaring ringgitmu niki Duk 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 duk. Ya. duet Duet Kamu kok? kudu karo Eka ngapa, Pak? Aku seneng ngerti suarane kok iki jan suwe ora Nggih. krungu. Oh, Iya. ditepangke sik nggih, Mas Eka niku sinten ngono. ngetoke Iya. nek bos borong suarane treble dadi Wah, suarane mesti ngedapi-dapi. Nah, iya. ide kakak Prabu. Jajal nek mayang kon nyuwarake Jajal kan Werkudara. mayang sik ngono lho, Pak Hendri. Piye? Ken mayang sik wong iki ya asline dalang. Ayo, takon nganu nyuwarake Werkudara. Bapak Ibu, menika Mas Eka niki ingkang gadah gamelan wayang. Nggih. Sak sindene menika Mas Eka. Iki garwane napa? Garwane Mbak Tika ingkang wau. Niki maklare iki. Maklar Oh nggih niki makelare. alias cukong. Asline niku kula meng yasa nika lho. Piye? Yasa siunge naga tok nika. Peng siunge. Ora ro ilere barang. Gandeng untune kula potol lah tak pasang mriko. Lah wong iki wae untuk pasangan kok. Lah iya. Oh, Iya. potolane kayak gitu. Lagune apa, Pak? Lagune Pak apa? Eko? Lagune Nek umpama kon mayang sedelok ngono oleh ora? Yo oleh. piye? Oleh kok ya. Mayang kok piye rene? Apa wonge kon mayang aku tak duet karo Mas Hendri. Oh, Ayo ora kalau kok aku duet ra iso duet kok. Pelok Mas. Pelok. Nyuwun Pelok, pelok. pelok apa? Pelok Arep apa? apa? Pelok apa? Pelok apa? Pelok biasa. Pelok biasa. Pelok biasa. Nah, nggih. Pelek. Jumeneng to karo Iya. Bagong. Iki meh apa? Dadi cukong kok malah gogok depipis. Meh ada-ada apa meh apa Mas Eka? Katresnan sejati. Oh, katresnan Lu- sejati. Lagune apa? Katresnan sejati. Oh iya. Nggih. Ing boten. Man, katresnan sejati. Hah? Nggih. Mangke kalih direwangi nggih. Ayo tak ewangi gampang. Nggih, tak tambahi 15. Beres. Tapi gawean. Piro-piro tambahi Pak Kadus siap ready bolong. Yo. Yuk. Moji. Yo Pak Eko. Iya. Kiri lara. Asik-asik. Yo. Joget Pak Eko. Jesli Larasati. Eko Wibowo. Yo yo. Yo. Yuk. Ya. Nuwun. Ya, terima kasih. Wah, asik Terima iki kok. kasih Mas Eko. Sampun Wah. niki. Eh, Sampun. ayo. Oh, sip, Sampun ya Mas, cawi. Nek wis ya, Lek.
golek banyu. Nek wis Mas Eko ndelok kerian damel nganu warga lamuk. Dongake sik arep kepiye karo keluarga kene. derek Dongane gek mandi-mandine tak kira iki. Nggih. Oke, kula mawon gomoni awake dhewe wae ra mandi. Ya aja ngono kok, bengi iki lho kok. Nggih, Melu derek dongake kok. derek memuji lan Ya. derek ndedumon warga masyarakat dusun Lamuk Lamuk, mugi-mugi nggih. dipun paringi bagas kewarasan, dipun Nggih, paringi amin. lancar anggenipun nyambut damel mugi-mugi Amin. panenan utawi panenan napa mawon diparingi Tulus. rembaka. Nggih, mawon. Amin. Amin ya. Nggih, Ya lagune matur apa? suwun Mas Eko. Ya. Tiup lilinnya, tiup lilinnya, tiup lilinnya, tunjukkan sekarang juga, sekarang juga. Tiup lilinnya, tiup lilinnya, tiup lilinnya sekarang juga, sekarang juga, Ya. juga. Ulang tahun kami ucapkan, selamat panjang umur kita berdoakan, selamat sejahtera, sehat sentosa, selamat panjang umur dan bahagia, selamat panjang umur dan bahagia. Yo. Kok, Eko. Kowe jane iki ngerti ora karo kelahiranmu? Tanggale iki ngerti ora? Jom ora? Wong asline iki aku 10 Oktober kok. Mergane iki aku jane kan malam itu aku Malam mlebu meneh. Oh, Ora terus betah ning jobok. Ayo layakno Terus jagel. metu meneh. Saiki. Kowe iki yo jagel ning awakku aja mbok disilih. Dadi awakku kok raimu lho. raine sapa kuwi, Rek? Raine Eko. Ya, iki Ya. Garene. ya nganu to. Iki ya aku ya melu ndongake muga-muga iki hari ulang tahunmu iki ndongake muga-muga apa sing dijangka karo kowe muga-muga enggal Nggih, kasumbadan. matur Mas. Ya, wis panjang umur, panjang yuswa, bagya mulya, wis Amin, tentrem Mas. anggone urip karo Nggih. ajiku Tika. Wis pokoke bengi iki digawe sing sak seneng-senenge. Ya, Nggih, amin. ya ning tambahi, Pripun? tambahi. Nggih, nggih, mangke tak tambahi. Tambahi. Wis pokoke tak dongake sing apik-apik kanggo adiku Eko. Ha iki dongake no kowe ro piyek-piyekno wong iki ya garwamu. Kula niku Nah, ngeten iku lho Mas. melu dongake. Selamat ulang tahun suamiku tercinta. Ya ning tercinta rasa Panjang umur. rasa menjep. Sehat selalu. Ya. Sabar ditambahi sabare le ngomong bocah-bocah. Ya le ngomong aku. Heeh. Ya toh. Sing tak suwunke ngene no, iki muga-muga ya seneng-seneng simbah cikal bakal. Aku ya melu ndongake karo kowe khususe cah loro. Muga-muga sak bebae saka kene kulit diparing momongan. Wis to, pestekno. Nggih, menika mboten Amin. nganu kurangi hormat kula kalian warga Lamuk menika nggih. Namun napa kula pengen memberi saya dan anak-anak pengen memberikan surprise untuk Mas Eko. Oh, yang ngene-ngene iki pimpinan. Dadi kok ya aja digugu Iya. ngono lho. Toh. Kaya aku ya matur nuwun ayo ro Eko karo kanca-kanca giras ayo wis Ngeten lho Mas. nemplek Kula piye. niku jane Piye? Sing nangis. jane iki arep nangis ning ra iso lekas. Ra iso lekas ya muni. Nggih. Ya, Ya, ini potongan kebong pertama untuk siapa dipotong Ya, dulu di sebelum anu, no. dipotong. ya sing motong ya Eko. Nggih. Matur nuwun kangge bojo kula. Nggih pun pinten-pinten dinten niki pancen rada Iya. mempeng li nyeneni
Oh, nyeneni rada Nggih. mempeng malah disentak-sentak kon ngombahi barang. Wingi nak kula teng Jakarta, dadi cerita sithik teng Jakarta. Tak jaki dolan ning Glodok. Wah kok malah tak tinggal ki malah arep bali dhewe. Tak tinggal ning WC delok, lho tak goleki mubeng nganti. Malah kon Lah bali jengkel dhewe. kok ping pindho kok mek ditinggal nang WC, Mas. Nggih. Jane niate jak arep healing apa arep ning WC ya to? Iya, iki ana ya ujub saka kanca-kanca saka Buras. Ayo Nggih, maksud dipotong terus Kanthi iringan monggak. Ngapa jane iki? Kirap kirap kirap. wah kirap saka kono. Iki sing gawe fotone iki sapa jane iki? Mbak Jenggot, ono awakmu raimu koyo ngene ya pernah aku apa ta? boten nggih Ngejuk niki kirap. Kuwi njaluk piringi monggang. Ya iki dipotong kan nih. Apa? Sego kuninge dipotong ku ya boten ngirangi napa nggih, boten ngirangi ras pakurmatan. nggih, pakurmatan dumateng warga masyarakat Lampung nggih. Pripun nggih? Niki Iki masak bener ku. Balik. Mosok ya sing putih. Iki ben koyo WC umum kan. Nggih monggo ya monggo. Mawe badhe mlebet. Ya diketok. Paten garing ya lebih genjeng. Mak koyo gapura Ya, kuwi dinyanu no. Nah, di sing maemke Tika, maem ndonga sak iso-iso insyaallah mujarab. Wong iris semono kok arep diwehke panci lho. Pak Yadi iki pas ke Pakku Pak Yadi. Ya, Mas iki ke ngirit, iki ke anggarane iki engko tak go bali dhewe kok. kok beguguri arep go bali dhewe. Nah, kuwi Tika sing maemke, terus kanca-kanca do keplok tangan. Ayo, arep ana sing nangis ya kena, ana sing guyu ya ora apa-apa. Itu kuwi putih ora apa-apa. Ya apa Iki jane wajar rumah saya ora iso Dikompliti. dimaske. Tapi iki sing Ingkunge kuwi ya sithik ra ketunggon brutu, brutu. Sing ngendi sapa ya ya Allah. Brutu kelakuane tenan. sapa? Tapi iki kaya Koyo ngene kerambon iki. Sing ngedi ki sapa? Ya. iki ora ngono iki. Kang, Iki kaya ngono film Cina kan lho, jenenge Kongban. li jebuk iwak kon brutu tenan iki. Kok Pak kon mangane kok. Yo iki Potongan kanggo pertama untuk siapa? Kuwi tanda tresno. nggih kaya kanggo aku ki nek arep muni kamu ki izin. Lah kok kok isin? Muni kamu. Nek biyen ki jaman pacaran iki muni kamu ki. Ora kok. Ayo rasa nangis. Ayo Reti. Nangis kok. Wis tak gelar. Mergane Iki nek ning omah ngene iki mesti bare ngene. Yakin. Emang iki kono. Tak lihat video call ragu. Jilo. Persis kaya kanca. sing syarate setunggal Mas. Piye? Ngono. Anu kon ngombahi sik. Kon bae sing kok kakek. Heeh. Pisan di PP ngono. Ya, iki nganu Mas Eko, iki apa Tika men yo bilang, ayo disekseni wong akeh mongko siaran ning YouTube barang do ngekseni. Jagoan neon. Ya, iki jagoan neon ki sing presane akeh banget iki bolo-bolo do priksani. Ya. Ya. Nuwun para biarsa. Ambal warsa Kaping pira? Eko boten wibawa. Ingkang kaping Ning pira kuwi? 17 apa pira? Piro yo? 36 Oh, jebule tuwa. dipun sekseni kalian para kadang-kadang karawitan giri laras. Ingkang saking Bedandet, Jambet, Ambarawet, Barawet. mugi-mugi Bapak Eko Wibowo tansah pinaringan kabagas warasan kathah rejeki panjang yuswa ing salam Amin. ilang. Bim salah Ini bim. Mas iki lho, Mas Rai lho, Mas Rai, Mas Rai. Nah. Cekap semanten anggenipun kula matur kathah klepatan kekirangan nyun ageng pangan sambi. Oke Mas, nek saiki aku jebule ulang tahun. Lah iki aku di ucape karo BRI. Kok iso BRI? Iso BRI, ora BRT. Ora buka wadi ning kene isin aku karo Pak Parwati.
Oh, uju jebulane Oh, lah cebret ini kok, bret. Be apa-apa. Ngecapke BM jebulane angsuran bulan depan harap didobel dibayar. sekarang. Bulannya jatuh tempo. Nggih. Iya. Berkah barokah Ya, wis nggih. berkah Nggih, matur barokah. nuwun Mas Gareng, Mas Ya. Mas Hendri Nggih, lan ya. kanca-kanca sedaya. Ya. Mugi-mugi anggenipun nyambut damel kalian kula kalian bojo Ya. kula dipun paringi lancar Amin. sedayanipun. Ya. Matur nuwun sanget. Ya. Nggih, Sampun matur nuwun. nyembuyung. Nggih saged nyembuyung giri laras. Ya. Yes padha-padha aku yo sok kala mangsane yo sok jawil karo aji-ajiku. Ayo wis. Anane jawil jinawil. Nggih, bantu binantu. Bantu. Ulung tinulung. Nggih, Nek tumpak nginjing minggu Ya. kula aturi mboten napa? piknik bareng Kowe ane ngendi rencanane? alun-alun Mbah Romo. Piknik kok ning alun-alun Barowo. Nonton kiye mesti. Kok gini. Matur nuwun wonten mawon nggih. Ya, oke, ya, matur nuwun. Ya, wis. Baik, Matur nuwun Pak Eko nggih. Iki Langsung Pak niki. ya iki wis jam 1:30 Mas Gareng Siap. jan. Nggih. Kok ndak sing padha mresani babaring lakon ndak nganti kuciwa. Lah iya, karang lekase mau iso rada bengi. Adicarane tumpuk-tumpuk ya. Sambung goro-goro aku tak nglanjutke mlaku, dilik wae. Ya.